aja nganti padha salah. Dene Mas padake kene senajan aku Citurangga nanging gelare pendhita. Aku tak nganggo jeneng Turangga Jati. Kira-kira Turangga Jati. Rene jagone Durna banjur dheweke saling sloga dadi Bathara Kresna bakal lembut. Pustaka Jamus Primasata iki watak alang-alangi pendho bakal ngaji Traya. Aturne Raden Kresna karo Durna. Kula mung lakon wis sun nggawa Jamus Kalimasada bisa kerkempul Pandhawa takon dosa. Macan tak klecak jalan tak pengkal ditakut dosa Durna.
mangsa semati nangku jantung wonten sanggar pamujan dawuh dhateng yoso paman setiap semono supados rumeksa nggawati sok sinten tadi pinanggih kanthi nama supados dipun sumenehaken boten mangertos saking paranipun rawuhipun yang dono nganti putra seswanipun pengantenipun Prabu Dewantara badhe pinanggih kanthi nama boten mangertos bilih sedya awon dhateng kanthi nama sampun wonten kaliyan paman Setyaki boten sumodha kakwa paman Setyaki sampun sagedipun tingkes sagedipun njara punika sawuhipun Pak Siwaduna lajeng manjing wonten sanggar pamujan wontenipun kangge kaleketipaken pangkula inggih dipun purba wasesa dening sawuhipun Eyang Purnomo kabyate sangkap dilamu minangkul minempetake busana kaning bawono Berwati lalu mongsor selama kerendel damel kali pulau kita terus dan siun berwati saking panggung nanging pangaos pulau tentu siun Prabu Dalekino Budidaya mulai tentremeng jagat royo namun kelenggan konon ketutupan rong salongku dengan pulau tinggal makan penggali sombong perkara paten dono kula sumanggaken anggene rumeksa dari Bulawati. Dene kula badhe budidaya badhe bupati wonten putih lenggahipun simbol. Sajen wonten sudune senggoro wonten lenging semut badhe kula pati. Kula ngaturaken panuwun mosi kula ngaturaken panuwun mangkono. Angger sodo kira patut dhewe pinarak Jemangge suku sedaya
Thank